Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun pitruk sowan inggih kanthi pengayemaning pangeran ingkang gelar jagat. Pitruk sak kanca sampun saged sowan mriki kanthi wilujeng niskala. Kang Gareng, apa Truk? Gong, piye? Iki alhamdulillah awake dhewe sak kanca katimbal maneh dening Eyang Sastra Surana Saha Kamas Insinyur Kliwon sawanana ing dalem kene meneh kepara nyata. Wayangan bengi iki ujube kejaba kagem tasakuran sakwise wayah dadi temanten. Ora ketang klungsu-klungsu nderek udu atur penglipur marang para warga ing kene lan sak kiwa tengene. Iya, Truk. Sembah nuwun ya, Truk, marang Praning Simbah Sastra Surana sak kulawarga dene sang mulunging penggalih. Paring panglipur marang warga masyarakat lumantar gelar kelir utawa wayangan kaya bengi iki ya, Gong. Ki jenenge Mbah Sastra sak Gotrah Danarasa kok Ren. Percaya nek oleh Danarasa lillahi taala ora utah malah utuh, ora suda malah saya ngrembaka kepara nyata. Wong sedekah ora marake limpah malah saya bakoh. Bener, Gong. Bedane Simbah Sastra Surana sak kulawangsa ora muspra gelar wayangan kanggo masyarakat. Kabeh masyarakat sing rumangsa disenengke penggali mau mesti padha ndonga. Ndongake marang Simbah Sastra sak putra wayah mugi-mugi sugengipun tansah manggih kawulung perkawis. Kawulung apa wae, Truk. Kayata karaharjan, katentreman, kamulyan, kamukten, kawibawan, kebagas kewarasan, kanugrahan lan kabahagian. Amin. Gusti ngijabahi le. Utamane Eyang Sastra tetep dadi songsong agung lan dadi paran pitakoning para kulawargane. Ora kendhat oleh paring pepadang marang sing diayomi ya, Truk. Ya Gusti sing nita jagat ngudanani Kang Gareng. Awit kudu wiling ana pipulang luhur ingkang ndhawuhake sing surasane mengkene. Negara kuwi bisane ngadeg merga saka daya patang perkara. Papat ya apa wae le. Siji, ngelmuning para ulama. Loro, adiling para umarok. Telu, lumane wong sing padha sugih bondo. Kaping papat, dongane para fakir miskin. Ngono ya, Truk. Mila penyuwun kula dhumateng para pinter sampun ngantos kendhat anggenipun nuntun tiyang gesang menika tuwuju dhumateng mergi ingkang leres. Bener kuwi, Truk, aja kok pinter malah dienggo pinteri bangsane iki aja nganti ya, Truk. Iya. Dene kagem para pejabat sinten kemawon, saha para pejabat menapa kemawon parenga sami tumindak ing adil. Awit menawi mboten adil, mangke manane catet asmanipun boten tutuk jabatanipun. Iya. Luwih-luwih jaman saiki ya, Truk, sing ngulatke kuwi saya teliti lan saya akeh. Bener. Lajeng kagem para ingkang pitaringan nasib sae monggo sami kersa dana weh dumateng wajib dipun paringi. Kula nuwun sewu bondo panjenengan ing badhe nderek ing kasadati benjing ing panjenengan sedhakohaken kula wau. Wonten kagem para kadang ingkang dereng sae nasibipun monggo sami sarengan berdoa kunjuk ing ngarsaning Ilahi. Mugi-mugi ing nyipta jagat tansah nuntun dhumateng lampah panjenengan para fakir miskin tumuju dhumateng nasib ing langkung sae malih. Iya, Gusti ngudaneni. Ki malam minggon ana kene, wah iya. Malam minggon ana bisa
Tlatah Kedawung Sragen. Iki ning Mojodoyong dasare enggo sepriki sing mirsani sejenak lenggah lho piye to Sragen kok nggon budaya, nggon kesenian. Dasare iki ya malam tirakatan malam 17 Agustusan mengeti marang kamardikan negara kita kang wis ngancik 29 taun. Iya. Moga-moga tansah lestari merdeka di sepanjang masa. Gusti ngijabahi amin. Ki dicepaki gamelan komplit. Pesinden cacah ana 5 deng. Sapa wae, Gong? Kaya padatan kiwa dhewe Ibu Rusiati saka Purwodadi Nggrobogan saiki wis hijrah ning Boyolali nderek sing kakung. Iya. Angka 2 Ibu Darsini saka Padas. Iya. Terus angka 3 Ibu Setiawati saka Kediri. I bakule tahu. Iya. Angka 4 Ibu Fahmiatin saka Ponorogo. I bakul jeruk saka Pulung Ponorogo. Jeruk keprok iya. Terakhir iki Mbak Hesti saka Delanggu Tlatah Klaten. Iya. Pengrawit saka Amardi Buddha dadi Ita utawa Abdi. Heeh. Iki jangkep padha sowan, heeh. Ora ketang sak kemperangan ayo padha ngaturake panglipur marang para punden kang pareng wungon bengi iki. Iya, utamane para miyarsa lumantar radio. Iya. Iki cekake lek-lekan malam minggu tirakatan kok, Truk. Gusti ben ngijabahi apa sing dipenyuwuni. Heeh. Utamane temanten sekalian. Mbak Hermawati karo Mas Gimas Adiyoga enggal diparingi momongan nedah yen atut urutut oleh jodohan entuk wahyu jodoh kang sejati para nyata. Iki kanggo mrawakani tembang awake dhewe ngersake apa terus aja lali lagu sing anyar kena ning sing lawas aja ditinggalake. Iya bener kuwi. Manuk manyar susu dawa itu anyar aja lali karo mbok tuwa kuwi bener. Iya. Neno ular kambang, ular kambang. Ular kambang. Neno sapa reng? Iki basa mat-matan iki sing saka Kediri sik iki. Mbak Setiawati ayo. Ya, kaya ngapa ulere bakul tahu iki. Monggo.
Oe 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 yo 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 ular kambang dibogong kenonge meleset 5 ning dadalan penake. Nek go 1 mlesete 5, nek go 6 mlesete 2. Iya. Mesti. Heeh. Kuwi nek dong meleset. Lah iya no kuwi dijumbuh karo mating rasa kok. Iya. Kang Gareng nyuwun ular kambang jebul sing ngresake iki, Reng. Lho. Ngresake ular kambang. Iki lho, tak tampa layange. Saking buyutipun Hyang Sastra Surana. Peter Joyce ing saking Jakarta ngresaken ular kambang iki mau. Wah. Ya sembah nuwun. Weh, panitindih ora sithik. 300.000 rupiah. Amin. Ya ditambahi to areng ngejemung sak agongan wong 300 mung pisan. Ular kambang neh. Wah. Iya, mau layange keri iki gandeng wis diwaca ya dikek. Ya. Ular kambang sing kejutan. Ya. Kira bangsa sing alus iki mau. Ha iya no. Saiki piye? Gandeng iki sing ngersakake anak-anak Jakarta, Peter karo Joyce lah ya kaya ular kambang sing kejutan sing kira-kira nggairahke iki apa. Iya. Lah apa kok apike anu nek kowe nggugu aku. Ular kambang ning cakepane cocak rawa. Weh. Apa iso piye ta? Tidak ada yang tidak bisa, semua itu bisa. Harus bisa. Ular kambang cocak rawa. Lah sing sinden, ayo Mbak Dar sini no. Oh, iya. Duh. Ayo. Siap-siap Mbak Dar. Nah. Lah kiraan piye? Apa wiringane apa? Kothekan apa utuh? Lho Mbak Rusini anu Rusini. Rusiati. Mbak Rusiati anu kothekan jare. Oh iya. Oh mau wis metu sing klasik tak ganti sing kothekan. Oh iya. Penake mbet gawe. Iya. Enggak Mbak Sarsini. Kurang toraken ular kambang ning Cocak rawa. Nah. Wah, duh. Kuwi watuk apa jeguk iki. Lah iya. Watuke Sandirana ya. Nano. Kula ndredeg niki. Ora san ndredeg ngene ning daerah Dewa ndredeg. Kucuk hai. Lah tenan ta? Manggis kulempar manggis yang aku dapat ucap benar gadis janda yang aku dapat cocak rawa.
Kados ngiringi gendruwo nggih. Kaya goleki anake ilang ae. Jamane. Kakek aku. Jan mak lampir nek sanjen. Wangtu warabi Pas maneh pas didenke. Iya. Lah ya kaya ngene ya ana sing seneng to ya. Aku embuh ae. Akhire uler kambang kothane aku kelingan karo Bupati Wonogiri mben. Mas Bego anggere ngene wis senenge ra ilok. Iya. Bupati senengane kothekan. Uler kambang wis diaturake ya Kang Gareng. Heeh. Panjen bangsa tembang-tembang Jawa ki nek gelem ngurut ki jebul ki pasapah kok. Apa ya? Tembang yasaning para wali kuwi pasapah hidup wiwit bayi lahir nganti sepuh seda kuwi kewenggungan tembang kuwi. Apa iya kok ora percaya. Wiwit bayi lahir terus dadi wong tuwa kuwi ngetembang komplit. Kaya to bayi lahir to metu mula tembangi mijil. Mijil kuwi tegese metu. Oh iya, bayi kuwi yen lagi lahir ibarate kaya dene mas kang isih kemambang. Wajib digula pentah, mula tembange Mas Kumambang. Oh ngono iya. Bayi sing digula pentah mau suwe-suwe saya gedhe nganti dadi dewasa. Tegese wis dadi bocah nom mula tembange banjur sinom. Bareng wis akhir dewasa ketemu karo pancangane njur weweh katresnan mula tembange Asmarandana. Asmara kuwi katresnan dana kuwi weweh. Tegese bakal weweh katresnan marang pasangane. Ngono. Saben dina ketemu lan wis ngerti marang watak silan sijine suwe-suwe gambuh rasane mula tembange banjur gambuh. Iya. Wis padha gambuh rasane awit saka rembug sing wis padha sarujuke njoki nanti urip bebrayan kelakon dedemanten mula tembange kinanti. Temanten kuwi yen anyar oleh karonsih isih galak-galake reng. Kaya iya, kaya macan weruh daging ngono kae rasane mung angah-angah. Mula tembange banjur durma. Durma ki ngangah-angah ya, iya. Nganten anyar. Ora mung anyar nganten tuwek ya ngangah ya enek. Wong sing wis omah-omah kakung putrine mung masang ngajab marang legining bebrayan, mula tembange banjur dandang gula. Dandang ki ngajab gula ki legi, ngajab legine wong bebrayan. Ning tan kocapa Kang Gareng, bareng wis duwe anak, jebul ora enteng lan ora gampang ngopeni anak. Rumangsa giris ngopeni marang anak mau, mula tembange banjur girisa. Girisa. Bareng umur saya tuwa mesti wae wiwit ngungkurake marang sekabeh kesenengan, mula tembange banjur pangkur. Marko sing ngungkur yang kesenengan iya. Lah kaya Gareng bareng kudune wis wiwit pangkur yang wis kepala enam kudune wis pangkur mung durma ae. Biologi kok dipaido.
Ora nglatih mripatmu. Kuwi kebutuhan biologi ae. Mbayang sejarah Rahwana iki nganti mati merga kowe. Mergo golek biologi iki mau. Iya. Iya, ban bener. Siang Pantaratri kang ginayuh amung marga memanising pati sebab ngrumengsani yen sedhela meneh roh kuwi bakal pisah karo raga. Mula tembange banjur megat roh. Wis sukma suwaning kersaning ayunan, raga banjur dipocong, mula tembange pucung. Rampung pamaca ngengko narapa terus dikubur utawa dilebokke nang nggon ngerong. Mula tembange kang wekasan yaiku Wirangrong, tegese weruh ing ronge. Mula sing jeneng rumah masa depan iki ya kuburanku ya ngerong kuwi, Reng. Ha kuwi dieling-eling, Reng. Dadi titel sing paling dul ya almarhum kuwi, Reng. Iya. Wah, tembang Jawa jebake dienggo apa-apa. Wah, kuwi falsafah hidup kok. Mula ya awet sayahene kuwi yasaning para wali sing yasa ya karo prihatin, karo ngurang-ngurangi. Iya. Mula ya awet. Lah kambang sing gawe sapa durung ngerti saiki cik nonim sapa sing yasa durung ngerti. Terkambang. Ini nek basa Macapat kuwi yasaning para wali. Iya. Ya, saiki diaturke mijil sik. Nah, mijil. Nah, mijil larase pelok. Mijil pelok. Kula nyuwun kepareng Ibu Rusiati ngaturaken mijil cengkok duplak. Mijil cengkok duplak. Iya. Nek jane sing bener iki cengkok ketoprak apa duplak to, Reng? Nek sing bener iki cengkok duplak ning gandeng ker dienggo ketoprakan terus katelah mijil ketoprakan ngono kuwi, Gong. Ngono iya. Monggo Mbak harus pun aturaken pun wiwiti saking mijil. Monggo. Jeneng
lali keh kulane aja lali akamane sing guyub-guyub sing rukun-rukun meja jengkok duplak sampun dipunaturaken dening Ibu Rusiati ya, Tru. Genti aku tak nganggo laras slendro, Deng. Iya. Iki arep tak atur lagon sing tak dawake sambung sinambung. Apa? Sinom cengkok grandel ning diketawangke. Oh iya. Sing sinden ya Ibu Darsini urute. Iya. Rampung ketawang sinom grandel kalajengaken ngagem lurik sak langgame. Iya. Rampung ngagem lurik ditutup selendang biru. Oh iya. Monggo. Monggo Bu Darsini pun aturaken sinom grandel dipun ketawangaken. Monggo, ya. saut-sautan.
lurike weton pedang tur lumayan sing ngagem ajak kepranan lurike weton yoja nadyan prasaja sing ngagem katon gembira yo monggo Mbak Siyawati langgapipun Mbak. Monggo Mbak Pahmi slendangipun. Iya. Neno Noratekan batin setiamu. ya telas cakepan suwuk gerupak Mbak Pahmi monggo. Sembah nuwun sampun katur lagon midre wiwit saking Sinom Grandra Ketawang terus iki mau
ngagem lurik tutupane selendang biru. Iya. Genti aku iki gandeng meringati hari kemerdekaan aja lali. Aja lali apa ya lagu-lagu perjuangan to. Sing gemuruh. Sing semangat iso nggugah semangating bangsa kita mbangun negara iki. Oh iya. Monggo aja diaturke lagu perjuangan sak kompletipun dados. Monggo ayo. Sik iki sing apa kuwi sing nah tambur kudu dicekek. Oh iya saya cekek kuwatir. Monggo ayo. Alhamdulillah. Aduh. 29 tahun merdeka. Iya. Tanpa kemerdekaan tidak mungkin iso mbagong tekan kene. Iya. Tanpa kemerdekaan ora bakal ana sinden dandane ayu-ayu kaya ngono kuwi. Iya. Tanpa kemerdekaan ndak mungkin kok manggon katokan kaya saiki. Kok tekan ngono to, Gong? Wah, dadi rata katokan mang. Ya mbuh. Seneng Gusti ora kira-kira bengi iki dasar ya diparingi tingkas. Aku iki pancen masa ketiga wah ademe, Truk. Ngene kudune ya nang omah terus kemul wong loro ngono ae. Ngojare arep pangkur. Alah lambemu. Iya. Genti pangkur nyamat mas. Barondong winulet kula. Duh, itu waktu wae dadak nembang mung eling-eling agong. Lemet-lemet. Aja kaya waras-waras wae. Nek ora Mbak Esti mau apik ana ngene iki. Nah, andane. Ayo iki si cantik. Lengeneng sajake situ. Untuk apa? Untuk kekuatan. Nano wena isap lae
kumpul abdi rada melek saiki. Wis rada kempling. Ndekku. Iya ya. Kagong ini. Monggo. Cedake Mbak Miki, Mbak. Nah. Berondong winulat Sok kapan aku arep cokean. Ora komplit gak. Siter, gender, gendang. Terus gong. Sinden. Wis tak pacak sing gender. Darso Sawiga. Iya. Terus sing ngendang Ki Saminadipura, Lingiter Ki Slamet Widyana, le sinden Mbak Esti, le ngrebab Tulus. Wah, wis. Maka Putu Myangutri. Putu Myangutri mandi Ketan kolak kang sekalingan aku. Madu sirak. Pipis. Pipis. Jenang. Troken cana opa. Ayo sing kewek, Mbak. Opa Apem. Pipi. Dimainke balungane ayun. Ayo. Gobyoke.
pisan gas. Yuk. Terima kasih Mbak Esti wis ngerti kareping gending mau ya Gong. Ha iya. Greget saute sentuk dadi ora nglentreh ning cocok karo iramane. Heeh. Isih enom dasar ya pinter. Aku niteni kok, Tru. Sinden sapa anggere irunge pesek mesti suarane apik. Apa yalah wis deloken Rosiati pesek. Dari sini saya mingselek. Esti saya meneh kaya mbangering mlebu. Iya. Nek irung mbangir Petruk kuwi ora ape wong ngowoh. Wong edan nek ngowoh tak cangkem irung kok ngowoh. Nggih, terima kasih sampun pun aturaken iki ning lelagon lumantar naula dikersake Gong. Ayo dituruti ta. Waduh. Wilujeng dalu Ki Anom kula nyuwun lelagon Cikar Bobrok. Gending menika katur para kadangkas FC ing Nuswantara. Matur nuwun. Saking kula ringgit ing Hong Kong. Weh. Kita kan Hong Kong, iya. Iki di streaming tekan negara manca tekan Hong Kong iki mirengke lan mirsani saka kono. Iya, heeh. Di streaming. Monggo para kadang pun aturaken Cikar Bobrok ning ketoke dipurwakani apa mijil nggih. Iya, mijil Slendra Sanga. Nanu. Iki gungan dateng Mbak Fahmi mawon. Iki, Pak. Semut ireng. Kuwi dadang gula, Truk. Enggak Dwija dindingan yang nung. Ayo. Duh piyung ben wayah apa iki Rembulan wus sumbre
sing anggen sapa, Truk? Cikar Bobrok kuwi anggitane Suwargi Eyang Marta Pengrawit kuwi empu kerawitan ning Surakarta. Cikar Bobrok iki iya. Penak ya, Gong, iya. Ing atase bobrok ning kok penak ya, Truk. Ha iya. Mau sing apik urung nek penak. Iya. Nggih. Seragenan nggih. Monggo para kadang iki ning tlatah Sragen raketang sak kemperangan diaturake lagon gagrag Sragenan. Apa Mbak Darsini lagune, Mbak? Ayo. Tembang kangen nggih. Tembang kangen? Nggih. Nggih. Kalih sinten Mbak Darsini sing ngajeng nembang? Dan piyambak napa wonten anu paring pasumbang saking Jawi? Paranggono? Nggih. Monggo para kadang, iki Mbak Darsini wis ngusulke tembang kangen. Heeh. Larase pelak ta? Iya. Monggo, ya diaturke. Wayah wengi udan krimis rawes wes kayu kang tumates dadi saksi nganggo nangis wong sing tak tresnani teka ninggalake aku suwung jroning uripku kang ngarana sliramu
Matur nuwun. Wah, ya seger ya kok wong ceragenan iki mau jenenge tembang kangen ngene iki. Heeh. Mula penting wawasan kuwi wajib dijembarke karepen nyumurupi saben daerah kuwi duwe lagu sing dasare ya apik kabeh. Iya. Iki tembang kangen terus liyane apa Mbak Darsini? Apa? Apa imbang katresnanku? Nek liyane kuwi apa? Loro Jonggrang. Wah, ya. Wis. Loro Jonggrang, Pro Kadang. Garap Sragenan. Heeh, ya. Anu pelek to? Lendro. Lendro, Kang, Lendro. Pelok. Ganti wawasan. Monggo diaturke duet. Ya, duet. Nah, sapa iki? Mas Sarmadi karo sapa? Karo Pahmi. Nah, ngono. Dadi sisane gawe ngene supaya ngilangi adem gitu. Fahmi karo Sarmadi ngadeg nang kene. Nah, ayo. Ora kena dadi Jaya Indawa, iki perintah kapten kudu mangkat. Ya. Aja kuwatir iku tak sawer ngene. Ayo, kene. Mbak Fahmi, Mas Sarmadi kene ayo ning pinggir kotak kene. Nah. Apa tidak dibentaran wis sik? Ayo. Ayo. Tok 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 tok. Tok tok tok. Nah. Para miyarsa kakung saha putri saha para pamirsa menika wonten babaran ninggal Prahmen Joko Tarub kalian kuwi Joko Kendil la Tarub. Monggo kula aturaken Mas Sarmadi saha Mbak Fahmi Loro Jonggrang lagune. Nah. Monggo. Ayo, Ija.
Joko Bandung aku duwe bebono Candi Sewu sewengi kudu dadi Allah iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Matur nuwun. Nah, aja lunga sik, Mbak. Tetep ning kono sik. Injih, Jangan pergi dulu. injih sendika dawuh. Nah, Jenengan teng pundi, Mas? Rara Jonggrang wis kelakon. Nah, saiki iki diselani siji. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Uluju dalu Pak Anom kula nyuwun selaing janji. Kados daya kadang Kas FC ing pundi kemawon. Ing Nuswantara ugi ing mancanegari. Saking Joko sowan ing Kuwait. Nuwun wassalam. Yo. Selaing janji, Cok. Yo, diaturke. Monggo. Nah, Mbak paham ning ngono karo ngibing. Heeh. Kalih Mas Armadi beleh, Pak. Ora golek encel liyane sapa? Nggih. Dalem kalih Pak Kahono. Ya, kena karo Pak Kahono ya. Iya, Pak Kahono. Pak De. Entuk kanugrahan iki lho. Niki ben mboten kademen, Pak De. Ben anget. Aduh. Iki. Wah, Wiraguna Sita Munggah. Pripun Kas FC? Temunggung Wiraguna Sita Munggah. Iya, Cok, diaturke sila janji. Ayo, yo. Pur. Kusik jalungan sik. Wedine ketedun. Ya, disawer iki, Mas. Nah, siji-siji no. Nah, nan kudu obat kasih siji nah. Nah.
Sahabat Mas Amin. Saya ganti tayuban, tayub. Oh, aja mudhun sik, satu sok ngono ayo. Ayo saya tayub. Nah, Indro endi? Ora, liyane iki jeng mrene apa sijine ae. Tandha mata. Nah. Tandha mata. Nah, ayo sing nayub anu Pak Dekahono. Ayo. Ya pahmi, sing sinden ya pahmi sinden. Sinden karo joget. Anu iki Mbah RT gaul sik ra iki Mbah RT gaul. Nah. Iya, bantu itu Mbah RT ini ana aku. Iya sik, tanda foto sik engko bar itu Mbah RT ndak rene.